yen wong gerbini 7 sasi kuwi pancen kudu ditingkepi. Ditibakake dina Buddha tegese dina Rebo utawa tumpak tegese dina Setu. Nenggih menika ta warnanira satriya pamadya Pandhawa ingkang ngrenggani kasatriyan Madukara. Kekasih Raden Arjuna, Janaka, pamadya Suparta Margana, Indra Tenaya Palguna, Pandhu Siwi, Dananjaya Sang Kiritin Wibatsuh, ya Sang Jesnu. Ingkang mabuke Susilarja nenggih menika warangkanira satriya panengah Pandhawa Sang Rekinapatih Sucitra mangu-mangu gong mangarang lenggahira Sang Permadi nadyan jinajaran garwa nenggih Dewi Wara Sembadra tambuh-tambuh sotaninggalih nanging dupi mulat praptaning Nalendra Agung Ngamarta Sri Dharma Kusumaya Prabu Yudhistira miwah ingkang Raka Nalendra Dwaraka Prabu Harimurti Sumawana nata ing Mandura Prabu Halayudha yayah tinetesan Tirta Marta tiase sang kekalih sigra humangsah manembah pada riwusnya lenggah satata dadya mangkono panglucitaning wardaya Rene sarata pawonuting ranu tresing karsaning sun dening kanyut Selengiro Gusti Wing Kamal Mirah ingsun sumapra meh ning pawa nataring kang Rok mutiara raras tu
Priyamara nila baprani pager tunjungnya manten lumeng muntah pinten Higapuranya maca winten Surya Kanta Jwala kula nuwun saklangkung bingah raos sing manah kula dene pepundhen kula sampun kepareng rawuh wonten ing kasatriyan Madukara Koko Prabu Mandura pangabektinipun Arjuna mugi kunjuk wonten sandhaping pada Koko Prabu ila dalah iya Permadi tak tampa gawe bombong ngrasa kang tanpa pepindhan ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana Arjuna dad kapundhing jimat paripih mugi andayanana kasantosan makaten ugi Kanjeng Koko Prabu Indrawati sungkem kula mugi kunjuk ing ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Harimurti iya kandhangipun Kakang Nyai Kyai Arjuna iya tak tampa gawe bombong nyati kang tanpa upama lewat pangestunipun Kakang Tampanana Permadi Kapundhe Cendaka Panglingga Mruda mugi andayanana katentreman Koko Prabu kaparenga pinarak miwah eca lelenggan kasirnakna Dregama Sangga Runggi Yayi iya Yayi kaya ora kurang prayoga Duh Koko Prabu jimat pepundhen kula Koko Prabu Ngamarta sungkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ing ngarsa paduka Koko Prabu Darmakusuma Yayi Arjuna akarya bombong panggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Dimas kapundhing jimat paripih mugi dados cahya murcahya semono uga aku ngaturake kasugengan rawuh Kakang Prabu Mandura Kakang Prabu Narayana ya lara ireng tak tampa Di Sembadra ya gawe bombong ngatiku Yayi mengkono uga sinuwun Ngamarta aku ngaturake basaku iya Wara Sembadra tak tampa gawe gedhening atiku Koko Prabu Persasat Jawata T3 ingkang nedya mbabar kanugrahan wonten ing kasatriyan Madukara rawuh paduka pepindhanipun kadidini Sang Hyang Brahma Bathara Wisnu ing Untara Segara miwah Sang Hyang Bathara Darma ingkang nedya mayungi kabagyan kula mila ingkang menika duh Koko Prabu mboten wonten raos ingkang saged kula njukaken ing ngarsa paduka kejawi namung raos bingah labet rawing para pepundhen ing rikalenggan mangke Yayi Permadiya semono uga pun Kakang melu bombong dene
sayektine waleh-waleh apa jumbuh kelawan pawarta ingkang mustak tampa Yayi. Kasatriyan Madukara kene bakal kedunungan kanugrahan ya merga saka rasa bombongira sira bakal momong putra yawa ing katresnanira ingkang samengko kinandhut dening garwanira Arjuna sawijining kabungan gedhe dene Siadi pinitaya dening Hyang Agung minangka srana lestarining darah Yayi. Batobat adikku adikku Permati pun kakang uga melu mangayu bagya saka sekedhi jumurung dene ora ngilang-ilangake kekudanganing Rama Prabu Basudewa rumuhun. Wiwit sira Yayi dipacangake kelawan lara ireng duk maksih timur. Ya mung emane dening Kanjeng Rama Prabu wis ora nguningani nanging ya kanthi bakal wiyosing putramu mengko persasat bisa nyembuh kasuwarganing wong tuwa mula pun kakang melu bungah lan melu meminta marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat muga-muga besok lairing putramu niskala ya Dimas Arjuna. Ngaturaken gunging panuwun Koko Prabu Waladala. Janaka gedhe pangarep-arepipun Kakang Mandura lan aku ngebang-bang enggalo darbe turun ingkang sembada njunjung darah Mandura Yayi. Ngaturaken ginging panuwun ingkang tanpa upami Koko Prabu. Kakang Prabu Balarama. Piye lara ireng? Aku ngaturake panuwun kang gedhe dene Kakang Kakrasana lan Kakang Kresna kepareng rawuh ana kene ingkang wigatine nyumurupi kelawan gelare adimu. Nggonku wis wawak waja tegese aku wis ngarepini. Mula kang saka iku rewang-rewang ana nuwun marang panguwasaning dewa ya Kakang muga-muga lairing anakmu besok bisa dadi tetungguling titah ya Kakang. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat. Iya ya. Sembadra tak rewangi cegah boga lan pun Kakang ora guling mergo aku melu-melu prihatin supaya bisa turunmu bisa dadi mustikaning para satriya. Ya mung mengkene Dimas Permadi kados pundi Koko Prabu. Marmanipun Kakang daya-daya prapta amarga sawetara kodheng sotaning tyasing sun krana aturira kawuri yaiku anggone Siadi ora suwe maneh bakal ngadani upacara yaiku upacara siraman samangsa tumapak ing upacara Sapta Candra nggone Wewek Waja Wara Sembadra. Sayektine Siadi bakal ngrawuhake para pepundhen lan kabeh para kadang. Koko Prabu inggih menika ingkang wekdal sakmangke nedya kula njukaken wonten ing ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Kados mboten wonten awonipun menawi kula kedah nyuwun seserepan langkung rumiyin dumateng Kanjeng Koko Prabu. Kadipundi kelampaning upacara siraman kala wau. Koko Prabu Ndarawati kados pundi? Kinten kula Koko Prabu Mandura nggih saged paring dawuh babakan menika. Ah, kowe aja ngono. Ngadu wasis, ngadu pinter kresnane tinimbang Baladewani. Kula ngertos bilih Koko Prabu rumiyin ugi nate ngadeg wasi wonten ing Argasanya peparap wasi Jaladara. Mila pangintening Kang Rayi Ndarawati Koko Prabu mboten badhe kekilapan nadyan kawruh menapa kewala. Ya. Jaman aku isih mapan ana ing pegunungan biyen aku cedhak kelawan wong cilik sakiwa tengenku. Janaka kula wonten dawuh
yen wong gerbini 7 sasi kuwi pancen kudu ditingkepi. Ditibakake dina Buddha tegese dina Rebo utawa tumpak tegese dina Setu. Ing tanggal ganjil sadurunge tanggal kaping 15 didusi kramas nganggo siwur ingkang isih ana kambile. Sing dienggo ngedusi banyu kembang dikosoki beras werna 7. Diwowori mangir pandan wangi lan godhong kemuning. Ingkang ngedusi dukune utawa bisa uga sedulure. Banjur lungguhe Wara Sembadra kudu lemek godhongan. Lajeng ron menapa Koko Prabu? Godhong kluwih. Godhong dadap srep. Terus diudeti nganggo lawe putih, ireng lan abang. Sabanjure nyeblokke cengkir ingkang ginambar Sang Hyang Kamajaya lan Betari Ratih karo muni lanang arep wadon ya ora nampik. Digawa mlebu omah sentong tengah disediani tapih werna 7 dienggo solan salin. Saben ganti ana wong tuwa ingkang ngalok durung patut nganti rambah kaping 7 temah jarik nglumbruk ana ing sak ngisore. Tapih batik truntung kembene dringin tanpa klambi lan ora nganggo mas-masan. Ora kena nganggo sesotya. Mula banjur ana wong tuwa meneh kang ngalok wis patus tegese ingkang tiba kaping 7 mau wis rampung. Mekaten Koko Prabu. Iya Yayi. Lan manahe mengkene Janaka. Iling-ilingen ya Di. Panjalukku besok yen toh bayi lair, ila-ilane aja didemok dening wong liyane kang kejibak. Kenging menapa teka dadak mekaten. Kena ngapa yen to anakku besok lair ora kena didemok dening kang ora kejibak. Sabab bayi lair mono watake isih suci lan mengo batine. Otot balung daging getih kabeh isih suci. Yen kesenggel dening wong kang culika lan wong kang kakehan dosa, bayi mau bakal njundil. Mula bayi lair nangis kae krana dicublesi dening iblis nganggo drijine kiwa tengen. Mula yen to sing mitulungi bayi mau wong kang kesinungan, iblise ora bakal wani. Mengkono ila-ilane wong biyen Janaka. Mekaten Koko Prabu. Iya Yayi. Ngaturaken genging panuwun inggih labet sabda tama paduka pepundhen kula Mandura miwah Ndarawati. Mugi-mugi sageta anggen kula anapak lekasing Sabta Candra Wara Sembadra sageta nirbaya nirsangsaya Koko Prabu. Ya Di, muga-muga mengkono. Nanging sawetara kodheng sotaning penggalih pun Kakang Yayi ora liya tumapak ing upacara Sabta Candra nggone wewek Waja Wara Sembadra. Nalika iku Yayi Janaka nate matur marang pun Kakang yen to Wara Sembadra kepengin disirami dening Dimas Werkudara, mongko kaya kang sira sumurupi sayektine Dimas Bratasena mentar saka praja wis watara samadya warsa satemahan dadekake goreng negara krana ora ana nandha kang semendhe banon tinumpuk. Lungane Yayi Panenggak Pandhawa datanpa pepoyan marmanipun Kakang daya-daya prapta sayektine yen to siadi bakal anapaki upacara siramane Wara Sembadra ingkang kepengin didusi dening Yayi Werkudara sayektine durung bisa kelakon merga ing wektu dina samengko Yayi Werkudara durung ana timbul Dimas. Syang Tantara Ratri amung cipta bukulun ong tanulyan kaeksi
mila katur ingkang cundha maneh prasasat rageng ulun kang sumembah